Shalom, priwe kabare, sedulur, APKP Bok ya. Kulo Andreas Restu Priyatama, pendito saking GKJ Pengaringan Klasis Kebumen. Kulo badhe maosaken renungan Sabdo Winedar, dinten Selasa 1 Agustus 2023, ingkang kaparingan irah-irahan mandiri. Wawasan Sabdo Winedar dinten menika kapetik saking Purwaning Dumadi bab 3 ayat 3 ingkang mekaten. Jalaran saka iku Raja Darbee Yakub sangsaya tambah sugih raja kaya batur wadon lan lanang unta lan kuldi. Terus dere ingkang dipuntresnani Gusti Yesus Kristus, saben wong mesti kepingin urip mapan lan mandiri. Pegawe kepingin pangkate mundak dhuwur. Petani kepingin panenane sangsaya akeh. Pedagang kepingin dagangan lan batine matikel-tikel. Pengusaha kepingin usahane saya maju. Kepenginan kaya mengkono iku lumrah. Nanging mesti wae butuhake kreativitas lan upaya sing mempeng. Kepenginan tanpa kreativitas lan upaya mung dadi pangimpen loho. Saben wong kaparingan kerentek lan akal budi kanggo mujudake kepenginan utawa gegayuhane kanthi kreativitas. Emane ora kabeh migunakake kanugrahan iku. Sawise sawetara urip bebrayan, Yakub duwe pangangkah urip mandiri, ora gumantung meneh marang Laban mertuane. Kanggo gayuh pangangkah iku, Yakub gawe rancangan kapisan boyong brayate marang papan kalahirane. Kapindo Yakub ngerancang kepriye carane bisa mandek dadi buruhe Laban kanthi gawe prajanjian bisnis karo Laban bab opah panyambut gawene. Kaping telu, Yakub gunakake kreativitas saka pengalaman lan kapinterane kanggo ngundhakake pikolehe. Upayane Yakub lan berkahe Gusti, Yakub pinaringan kasugihan, urip mandiri, lan dadi berkah tumrap brayat lan wong-wong kang nyambut gawe marang panjenengane. Urip mandiri iku wigati lan kudu diupayakake dening wong pracaya supaya ora dadi tanggungan utawa memotaning wong liya. Kepara bisa dadi berkah kanggo sak bepodo. Urip mandiri mbutuhake adrenging rentek, rancangan sing cetha, buang mental buruh, mapanake diri sejajar karo wong liya lan migunakake kabisan peparinge Gusti. Zaman saiki akeh banget kalodhangan kanggo gayuh urip mandiri. Akeh teknologi utawa aplikasi kang bisa dipigunakake. Bondo utawa modal kang dibutuhake yaiku rentek sing bakoh, gelem sinau, kreatif lan ora isin nandangi apa wae. Dibarengi pracaya marang pitulungane Gusti, sedya urip mandiri mesti bakal kasembadan. Mekaten para sederek, renungan Sabdo Winedar dinten menika Gusti tansah berkahi. Matur nuwun.